ana liga disingkat liga. Wah, liga ya. Selamat malam, Bu. Selamat malam. Saya kompak toh. Ini jam tunggal. Selamat malam. Lah wong tak gawa ning Ludaya Agato iki dudono kekompakane CBI Cakra Budaya Indonesia. Sitok Gundalu sitok selamat malam. Kan saya bosok, Om. Saya kan meniru, Om. Jadi maksudnya piye? Saya baca Indonesia apa bahasa Jawa? Ayo. Jawa apa Indonesia kowe? Aku bisa sebenarnya Mas aku tak manut. Ayo manut ya. Selamat malam. Selamat malam. Ini gerak kan lu kamu ini podo kok. Iki sebaya iki carane umur-umurane sebaya. Nek basa Jawane seboyo. Ngatur itu tendangan ya Nduk, dalu menika mumung sowan Sutojayan. Lugunipun wonten Gondang Legi dalem Agung Pak Goreng. Ana apa iki sambel kemangi. Ana meneh ya kuwi podang kuning. Lah, kira-kira sing pundi? Ana neng Blitar kutha cilik sing kawentar. Manut diantuk kekalih menika. Wah, jan masaku. Podang kuning. Napa? Napa, Nduk? Sambel kemangi napa? Lah, kowe poso nyambel. Sakit. Sampeyan rasane. Kowe iso nyambel? Sakit. Apa bumbune sambel kemangi iki? Jal. Lah, lombok. Lomboke pira? Lomboke. Lho, sing ku lomboke piro? Lho nyambel iki porsine kudu pas. Kowe aja terus mek iso-isoan tok. Sampeyan njaluk pedes apa njaluk sing sedingan apa njaluk sing enggak pedes? Upamane pedes, enggak pedes iki kudu sambel iki jenenge gula kok ya. Upamane pedes, levele 3 upamane. Telu berarti lomboke Gue sekitar 5 kilo ditambah. Sik tapi tak nyambel kok iwak. Lombok 5 kilo kuwi lomboke. Heeh, lomboke. Lomboke sakwite apa sawiyote apa mek lomboke tok? Ayo tok ae. Sawiyote tok. Ya iki. Ngangge apa? Ngangge apa? Ngangge lemper. Lemper karo ulek-ulek. Kowe ra duwe apa kae sing blender kowe berarti kowe termasuk wong kuno. Sambel langsung digiling. Ngono. Enggak enak nggih. Lah apa lemper iki mok pangan kok enak ngono. Lemper kok nek alat tok kok ya. Tapi kan pakai tangannya sing mari enak, Mas. Wah tanganan. Masaku. Kan sing kok meremet lombok. Kuwi butuh lombok, butuh uyah ora? Butuh. Uyah nonton apa dudu? Grasak. Oh, grasak. Ya. Terus Bandung butuh apa nih? Brambang? Butuh brambang, bawang. Terus Kasih sayang. Kalau gak ada kasih sayang kan mesuan rasanya harus gak enak, Mas. oh nyambel iki butuh kasih sayang. Betul. Sayang lempel, Sayang lempel. sayang ulek-ulek barang ngono. Wah, semalang bugone wong anu. Sambel kemangi ya, bener Lita cocok sambel kemangi. Oke, gue suatu saat Mega nyambel Lita. Lita jualan robyong sambelin, saya ini sambelin. Itu nak sambel tenang ya tenang, kok tak ulok. Yo, sambel kemangi. Jiro lupa mo 6 itu wol. Sambel kemangi di cendol kok enak. Enak, pokoknya semuanya gak rasa ngono lho, Mas. Ya. Yakin klek enak. Ngerti aku kulino ketatap ini titik-titik ngomongnya rasa. Pokok umeh kok kulino ketatap lakon besok. Rasa itu penting. Ya, masih ketatap lakon jadi sarana diwasaning pikir. Sambel kemangi.
Indonesia